tercinta. Juga ada Media Tama Sote, Maestro Audio, Bakong Likti. Terima kasih. Ya Azam ayo goyang, goyang gak apa-apa, ini lagumu loh. Ya lagunya. Media Tama, Maestro Audio. DTP Music, Media Tama Production, Bakong Likti. Oke mas, apa wes
Tunjukkan pesonamu boy. Semua sesok Hey hey ha ha. Cok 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 cok. Hey ha hey yo. Hos. Pinjem ya mas. Kembali kita goyang-goyang. My thanks tercinta. Thanks. Ses. Ah. Enak hey. Gitu loh mas. Apa wis ana kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinak sena lintang rambutnya jarene tresnamu mong kanggo aku wis nganti tong katiku nanging sliramu ora kirim warta barang saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya Sabar yo Dik. ora nyana ora ira kowe medhot talining asmara tresnaku kang tulus suci rama joko malah mblejani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan aku jroning ati nanging aku ora bisa bonceni lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro barang saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya Ja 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 ja. So teman samanya Lilo sampun ya kan mas. Oke, baik terima kasih.